kahanan yang serba tidak menentu. Kaya mengkene iki awake dhewe gondelane ya mung loro. Apa? Siji agama, angka loro ya kuwi budaya. jebul kae sing tak anti-anti wis teko kene
Puji syukur kunjuk ana ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat ya nok merga panjenengane kang wis paring wujute nikmat sempat sehat satemah aku kelawan kowe sak kanca bisa nderek sowan silaturahim ana ing laladan Desa Wengkal Rejasa Nganjuk ya ana daleme Bapak Kepala Desa ya Yung papundenmu ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Catur Totok Winarka SE ingkang kembulan niat karo Ibu DRH Ika Fitri Anita Sari. Oh ngono. Ngestokake dawuhe pepunden. Sowan ana laladan Nganjuk. Aku wis niteni marang Mbah makaping-kaping lan wis akeh dawuh saka para kadang-kadang pepunden dalang. Saben-saben sowan ana Nganjuk anane mung marem, anane mung seneng. Mergo ya pancen kaya mengkene iki kahanane sing nanggap wayang ya sregep, sing mirsani wayang ya mempeng, parandene sing bakul ya nganti pirang-pirang kilo kaya mengkono. Ya, sangat eksis ya, Mak. Wayang ana laladan Kota Angin Nganjuk kene. Ing atase papane jane ya ora jembar. Parandene sing kepareng rawuh ndludak nganti semono akehe, nganti semono dawane. Ya. Mula wiwit mbiyen nganti saiki wis kondang lamun to Nganjuk kuwi kota wayang kulit merga nadyan to apika dalange kaya apa, apike sindene kaya apa, bintang tamune kondang kaya apa, penabuhe kompak kaya apa, tanpa hadirnya penonton yang hebat seperti pada malam hari ini, mokal adicara iki bisa gumyak sigrak lan uga rame. Mula tepuk tangan yang meriah untuk penonton Nganjuk yang tercinta. Wah. Ngono ya, Mbak. Kaya mengkono kuwi. Ya. Pancen yen tak rasa ki pancen jagat iki saya tuwa. Bener no? Kahanane saya panas, saya sumuk, kahanane saya ribet, perkara sepele dadi gawe, kriwikan dadi grojokan, wong guyon dadi tenanan. Bener. Mula kahanan yang serba tidak menentu. Kaya mengkene iki awake dhewe gondelane ya mung loro. Apa? Siji agama, angka loro ya kuwi budaya. Ngono ya Yung. Mula yen Nganjuk kuwi piyayi kene remen ngurip-urip karo kabudayan, mesti wae ingkang kababar ing wilayah Nganjuk anane ya tentrem mergo ngerti karo jati dirine, ngerti karo tata kramane, ngerti karo udanegarane, sopan santun. Kaya mengkono kuwi. Mula yo nadyan kaya ngapa lan kepiye nembe-nembe wae iki ana informasi sing ora kepenak munggo ing pengrungu sing andadekake jagat iki saya dedrek ning awake dhewe ya kudu wicaksana anggene nyikapi karo kahanan sing kaya mengkene. Iya. Yen jaman anyar-anyare apa media sosial mbok menawa sing dihujat mung para pejabat, sing dihujat mung para seniman. Seniman iki didu karo kae. Ya, ngono kuwi. Kaya wingi kae neng Kedung Amba kae. Ya, Tanjung Anem. Aku ora ngerti apa-apa, anakku lanang Akbar ora ngerti apa-apa. Ngono iso didu karo netizen. Ngono. Lah saiki sing luwih parah meneh ora mung menghujat seniman, ora mung menghujat para pejabat, ning nganti ning wilayahe para kiai santri ana ing pondok pesantren. Wah, nganti ngono ya, Mak. Lah, mula kang mangkono nok dengan kecaman dan penghinaan terhadap kiai dan pondok pesantren yang terjadi saat ini,
kita semua jangan hanya acuh dan diam. Mereka harus tahu selain seni budaya dan adat istiadat, pondok pesantren dari zaman dahulu sampai sekarang masih istiqomah mengajarkan adab, etika, sopan santun, dan tata krama. Iya. Di pondok pesantren siang malam selalu bersujud, berzikir, berdoa untuk bangsa ini, termasuk mendoakan kepada semua orang yang ada di negeri ini. Iya. Kiai bukan gila terhadap hormat, namun mengajarkan kepada santri untuk menghormati dan menghargai. Santri bukan budak atau kuli, tapi mereka diajari untuk taat dan santun. Kalau memang kita bangsa yang toleransi, mari kita hormati pesantren yang telah mendidik moral bangsa selama ratusan tahun. Kita harus ingat para kiai yang menggerakkan para santri dan masyarakat melalui fatwanya untuk berjuang, berkorban nyawa melawan keserakahan penjajah. Kalau ada manusia yang menghina kiai, santri, dan pondok pesantren, berarti sama juga menghina sejarah panjang spiritual bangsa Indonesia ini, Nduk. Kaya ngono ya, Mbak. Kaya ngono kuwi. Ya. Ya semoga-moga mligine para warga masyarakat Nganjuk tetep kaya ngene iki terus. Anggene ngurip-urip karo budaya, nglestarekake karo budaya, saya-saya magepokan karo tontonan wayang sing kebak marang tata krama lan tata susila ya, Mak. Pancen kudu kaya mengkono kok, Nok. Lah, pepundhenmu Bapak Kepala Desa, Pak Catur Totok sekalian Ibu Ika Fitri, kagungan kersa tasakuran ya kuwi ngislamake ingkang putra nenggih anak Mas Bagus Muhammad Wisanggeni Jayaningrat. Oh, ngono kuwi. Didongakake disuwunake marang purbane Gusti Allah, mugi-mugi anak Mas Muhammad Wisanggeni Jayaningrat bener-bener dadi putra ingkang soleh, bekti kelawan Gusti ingkang nyipta jagat, bekti marang Rama Ibu, sungkem marang guru lan uga piguna tumrape keluarga, agama, budaya, nusa lan bangsa, pinaringan kesehatan lahir batin satemah dadi bocah ingkang mulya ora mung donya wae nganti tekan akhirat uga diparingi kamulyan. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Matur nuwun uga ya Mak karo Kang Siswantara sing saka Mbulusari Tarokan Kediri. Panjenengane Kang Sis karo Mbak Yuku Nyamini sing nyatane wis akrab, wis apa ki jenenge manjing dadi dulur karo Pak Lurah Wengkal, satemah sing kepareng telepon karo awake dhewe iki ya Kang Sis kuwi. Ya, akhire gandeng aku akrab karo Kang Sis wiwit aku isih kuliah mbiyen, saben-saben budal kok Blitar arep mangkat ning Solo, mampire ya ning daleme Kang Sis kuwi, wis diopeni apa mestine. Ya, akhire bareng sing ditelepon ki aku lumantar Kang Sis ora Pak Lurah dhewe sing ditelepon, aku ora wani muni piye-piye, Nduk. Iya, upamane sing telepon aku ki Pak Lurah Wengkal dhewe, mongko aku rung tau kenal, mesti tak gawe rega apa mestine. Gandeng Kang Sis sing paring dawuh, mula anane aku ya manut wae, ngono kuwi. Ngono ya. Kaya ngono kuwi. Sing jenenge tuna satak bati sanak ngene iki. Iya, ngono ya ya. Kaya ngono kuwi. Lah, lagune khusus kagem sing dihitanake supaya dadi anak sing becik, ngerti ya karo alamate anak soleh. Ngono kuwi. Sing nembang sapa? Aku tak nyuwun pambiyantu karo Ibu Sukesi Rahayu luwih dhisik. Wah, iya. Coba dongakno kudangen Bu Kesi. Anakmu lanang ya kuwi Muhammad Wisanggeni Jayaningrat. Muga-muga dadi bocah sing bener-bener santosa lahir lan batine, lumantar ya kuwi tembang alamate anak soleh. Monggo Bu Kesi. Alamate anak soleh iku papat badane mumin anut ing syariat kang dingin lisane
anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawulane iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampaui dunia akhirat tanpa bumi muga-muga kita bisa ngelampaui dunia akhirat tanpa bumi alamate anak soleh iku papa batane mukmin anut ing syariat kang dihilisane alus ngendikane kapindho mulyakan ing wong tuwane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ya Sahbi wa ya Rabbi Ahmad Yasin Roda Alamin ya Hurailah wa ya Rabbi tapi luase bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asih bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat ngawal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawulane anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawulane iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampaui dunia akhirat tanpa bumi muga-muga kita bisa ngelampaui dunia akhirat tanpa bumi Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Intine ngaturke panuwun karo Pak Lurah Wengkal sing wis kepareng mercaya awake dhewe sak kanca supaya ngregengake pahargyan ing ratri iki ya, Nok. Iya, Mak, iya. Dasare piyayine ya grapyak semanak semedulur. Nadyan nembe sepisanan ketemu karo awake dhewe nyatane ling rengkuh dadi dulur nganti kaya ngono ya, yo. Mula pamane ngasta dadi kepala desa nganti rambah kaping pindho utawa 2 periode wis memper wis lumrah genah lamun to gelem tresnani masyarakat lan uga bener-bener ditresnani karo sagung para kawula kabukten bareng kagungan kersa sing rawuh semene akeh no. Iya. Kabeh nyengkuyung kabeh paring panjurung pangestu marang panjenengane sak keluarga. Bener.
Malah ripalungguhan iki pepundhenmu ingkang winantu ing pakurmatan ya kuwi Bapak Wakil Bupati ya kuwi Bapak Hendi kepareng rawuh kana. Mosok? Kaya ngono kuwi. Mula kang mangkono menika wonten dawuh saking Mas Siswantara supados Bapak Wakil Bupati Mas Hendi saged bertatap muka lan ugi nyambung rasa kalian sedaya para pamirsa. Kula minangka wakilipun sedaya para penonton Bapak kasuwun kanthi sanget Bapak Hendi keparenga minggah wonten ing pepanggungan akrab-akrapan karo sedaya para warga masyarakat Nganjuk mligine Ngerjasa khususe ing Wengkal. Iya. Mila saking menika monggo dumateng Mas Hendi katuran minggah wonten ing pepanggungan. Duduk. Warga masyarakat Nganjuk selaku Wakil Bupati pinarak wonten pepanggungan. Munggah panggungi Pak Wakil Bupati sing munggah malah larsa kaya. Lah iya. Mbok menawi kersa wong menika nggih. Kula namung derek kalian dawuhipun Kang Siswantara. Iya. Mangke menawi sampun longgar mangke saged kula caosi wekdal. Iki kejaba sowan komplit karo kanca-kanca Madangkara Pengrawit lan ugi Waranggana wonten